kudo ra desa.
Terus kata terima barisan prajurit tansah bangun itu. Kami kasih Bapak Kapten Sekawan saling warga Kuturan Desa. Sabun siap semangat. Abang Cindra, Abang Solang Mana Toyang ya Jalan-jalan ke Simpang 5 Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang Nyebarak ketindak tando bukti luhur Nyebarak ketindak tando bukti luhur Kanggo kayung urip bangsa adil makmur Kanggo kayung urip bangsa adil makmur Gotong royong sifat pembayan kang luhur Gotong royong sifat pembayan kang luhur Wis tinanam duwe watak kudu jujur Wis tinanam duwe watak kudu
sayang eleng-eleng tantang gawe pakaryan Ojo kong si maleng berbeng liyan Ojo kong si maleng berbeng liyan jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang Lima Kota Semarang Simpang Lima Kota Semarang yang barat ketindak tanda bukti luhur yang barat ketindak tanda bukti luhur Ganggang gayung murid bangsa adil makmur Ganggang gayung murid bangsa adil makmur gotong royong sifat budaya kang luhur gotong royong sifat budaya kang luhur Mesti dengan dua watak kudu jujur Mesti dengan dua watak kudu jujur Nasdem pemerintah boleh kasih Nasdem pemerintah boleh kasih Anggeng dua watak kang sifat adil Anggeng dua watak kang sifat adil Sepisan senemban rasa marang sira wekasan dawa prasopo dekantane samudra lan dirgantara hanyet seni tangkape tresno sayoto Gini wala-wale kang gawe mantelane sira mrenda sakawula balenteni kanthi teko bangun jati tebuntone gawe kujuane sejatine saselo selane warga kusuma ingkang arum hakondo kaya kumodo abete biko ora ketan bakar setyo ngoleh
pisan sun nyemban rasa marang sira wekasan gowo prasopo ketantane samudra lan dirgantara hanyut seni tak keping tresno sagoto sejatine sak selo selane marga kekusuma ingkang aroma kondo kaya kumodo hamate tiko murah ketan bakar sekelo enolo ketang bakar sekelo enola Mas Dut, Dolida, kalau dewe patut mengucapkan syukur matur nuwun menika Bapak Lurah tasih lenggah anjir longko lho pejabat saka awal tekan akhir. tepuk tangan itu Bapak Lurah nyawer kerja nyawer meneh iki teladan ya Mak iya moga-moga kan ditonton di YouTube sesuk lurah-lurah do melu ngene iki amin kok ditambahi kok Mo nggih ora maruk ngono kuwi iki ngene iki jenenge nyenengke rakyate Mo pripun nyenengke rakyate tenan pokoke pun anu nggih Pak Lurah matur nuwun saking Kudo Pranesa sampun dipun timbali wonten papan mriki ampun kapok anggenipun gojekan nyuwun pangapunten mboten cah dilebokne ati nggih Pak Lurah gojekan sukses kagem Bapak Lurah Bapak Lurah Sendang Rejo Minggir sekali lagi tepuk tangan untuk Sendang Rejo Minggir Sleman matur nuwun ya gandrunge apa Nduk? Lagune Nduk nyuwun apa Nduk? Pangkung Hah? Pangkung Mak Oh oke yuk semoga Mas bulu
gitu kan. Napa niku Doni? Utuh, oh menyamar jadi CEO, nggak ditagih utang, Roadi. Rupanya kalau Pak Madep Rana atau Pak Doni? Kayak mburi kae Dona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Kami dari keluarga Putra Indonesia mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, tindakan atau tutur kata Pak Lurah, mohon maaf yang sebesarnya. Kami cuma bisa mendoakan semoga Pak Lurah Sendang Rejo minggir diparingi rezeki lancar, Amin. sehat, iso nanggap kudo praneso meneh, iso nyenengi masyarakat Sendang Rejo minggir Sleman. Amin. Pak, ampun kesukaan sawerane nggih Pak nggih. Wes, matur nuwun. Aku urung. Ora mung ketubi. Anakku ya urung lho. Urung ta, Dan? Kula dereng. Semoga keluarga besar Sendang Rejo minggir kelurahan terutamanya diparingi rezeki lancar. Sehat selalu, murah rezeki 2026 sing ndol utang kabeh do lunas. Matur nuwun. Joni seneng banget nak ngene utang lunas. Oh, kudu lunas. Praneso
kuntul baris kolopes kuntul baris ayo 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 ayahi karya ning projo kene dukur gunung kadang gawe sayang sayang rukun bareng raprane samrae ilalan legowo kanggo mulyane negara Cikoro telu papat maju papat papat diulang-ulang ate mesti enggal rampunge kolopes kuntul baris kolopes kuntul baris kolopes kuntul baris kolopes kuntul baris supaya kelem arep kadukun ki hore hose tak hore hose nure nure ulane sawo kaca cilik bontoke dawa katong lirik sing kira-kira sing dilirik padha pranisa hose hore tak hose hore jalan gunung kok lulu temen nangko sore tak arungane betul lawan gunung kok ayu temen nangko sore tak apelane hore hose tak hore hose moyo besok bangun kae opo moyo bunyi susah kae opo Ayo
sing didal mau. Oh, nyerempet dhewe. Mesake. Menika spesial Nduk Ika, Nduk Indah. Bapak Lurah badhe nyuwun lagu menapa? Semoga. Semoga Nek Bapak. mau ditawani kok. Semoga Bapak. Badhe nyuwun lelagon menapa? Derek. Saya kira lagu apa Bapak? Semoga. Dicedhaki Nduk ana Nduk. Kagemik menapa? Terakhir iki. Babak terakhir. Menapa? Negara angin. Onje, Negara negara angin. angin Mas. Lah, piye kuwi? Kayak gatel kok. Oh, lah jalah. Ini calonnya malah ora oleh apa-apa. Atau mau mundur kok. Oh, lah ya bener. Mundur kira yang Gue gue negara angin. Nek Sendang Rejo menika ten Bapak Lurah ini nek negara angin presidennya sapa, Nduk? Ya negara angin ya. Dados. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul lawakmu sing nanti jajan mulai ning aku sakwise ngrampung urusanku tak tekake ra tau nemu niate dina siji masa ra ditemoni nekatku mung pengen miliki tapi sabar mangan karo angin ayo tresnamu rasane wis ora mungkin wis beda semenjak jarak derko yang sepian tak kenal tapi wong liya
Kesandung asmara Duk, di sana di utara. Oh iya. Kau nak disawer ngono suaramu kok bening banget Duk. Semua kesandung asmara. Gue daftar ke sekolah. Ora ngono gitu. Pripun mah kesandung apa? Kesandung asmara. Sandung dudal. Ya. Emang wis duduk. Ayo sok. Kesandung asmara. Semu koyo apa
sayu menajan mong sedelo ati lega
tresnaku welaso awakku apa tresnaku nyanding resiramu ake penyoliyo kumandung awakmu sabar sampean iku apa kuwiru kusa Ande yes Indonesia. Ya, Cakra guyu Cakra. Ayo. yes mundur
Oh iya. Sembuh. Eh,